Dan bulan taluruan kalau jomblo ngenes kan iku kuwi aku bari ki yo lungo lan jemput cewekku kok iso nendi ngarep kono kae jalan gede lah ndang jemput jajal yo bari ki dise delok-delok kene dise akeh wong ora wis ndang jemput dang lah yo wis tak jemput iki yo wis ndang tak tinggal dise lah yo yo. Duit golek sasaran ora enek sing lewat. Oh iya. Kayane mau yang bocah ngono kae. Ngenteni bayak begal. Linting men kita serem titik. Lewat ini mangsa ini. Wih, enak bocah. Wih, mana? Onti gue, ah? Hari mana main untuk buat cewekku? Apa? Buat cewek-cewek itu lah. Oh, mudah. Yang apa ini motorku kok? Duh. Ya mas, ini gua apa? Mas, jangan kok. Coba. Jangan cukup dulu ngomas motorku, mas. Hujan. Motor bening redit, turun mas malah. Malah kena begal. Jangan gara-gara nyebut cewek ini ki. Sama kebun-kebun. Kesum banget aku, Jan. Oh, Jan. Sama seneni gitu. Iya, ingin ini carane, ya Allah. Jangan keras gitu, nan, Jan. Loh, kayak kan motor Chandra. Kok digowong, ya? Wah, cara dibek kali ini. Woi, ini nih. Sopo kayak nyeluk-nyeluk. Motor koncoku. Wih, aku rusak iki anyar iki. Anyar tekan di iki motor koncoku iki. Jadi sapa kowe? Iki. Wis ana iki iki. Tek koncoku iki. Hah? Tek koncoku iki. Ngawur. Iki aku nembe tuku demi kredit. Yo tak gaplok kowe. Gini, entar. Duh. Lah kok. Gini. Awas kim bekal meneh. Sintuk motor begal, malah dibegal. Sopo jane musim begal aku yo. Delok wae. Enggak ngerti dek kan iki sing preman begal kene iki sopo. Delok wae tak celuk kanca kabeh. Ngene iki gagal pemasukan. Wis, kan. Begal aku. Lah kok motorku kayak nih, pindah tekan di. Iki mau sing gowo motormu. Wong ilmu yo. Iya, wong ilmu. Nah, kuwi nek cewek kuwi. Sing kok gak mau gak tekan, ngendang. Wis ana yo. Iya wis. Lah, go. Jalan yo. Ayo. Sampai.
sekalian doh. Jan. Mlaku ngene iki aku.